Tak kandhani to suaramu apik ning napasmu ora patek langsung mergo kowe udut terus iki lho priwong wis kok nek udut tak rong slop wong wis Rong slop ora bodol telake to iki rong bungkus iki lho udut yo udut terserah duit kuning kowe iki kan makanya dunia seni sing tok do suaramu man suaramu nek aku adol rupa wis payu lah waduh lah rupane kaya gemuk nek kowe sing tok do suara kan suaramu bosok rak ya lho wong wedok iki rak yo tugase ngrokok piye to Apri kotlok. Tatone anu kijing. Apa, Mbak? Tatone gambar kijing to. Lah kok ngiteni ye kok kijing iki lho. Kaya ngene panandang asmara. Gurune kaya ngapa ya? Aku? Iya. Seliramu seleh. Seleh. Oh iya. Jadi biar pemirsa itu mudeng. Oh, ini tatarannya saya berproses. Bukan berproses tidak berarti jelek loh. Masih berproses. Oh, ini sudah stay. Corone ini pondasinya sudah kok. Homestay. Ini kan ipun, Bang. Ini kayak apa? Pak Bupati Lenggah. Ya iya no. Perjalanan 2 jam setengah nek suara bosoke geblak ra apa. Iya. Ya ngono gue cantik-cantik jos-jos tekan. Pak Sauri setahun le di Bali lho. Le di Bali juga wis dilunasi gak kurang setahun le yen. Nek cara diner tenan yo ora mungkin to. Lah, dasar streaming barang. Kok malah jegok. Apa to? Baik. Anu Mbak, kalau masjidnya diatur. Keep silent, jangan mengganggu. Oh iya, iya. Berikan waktu kepada orang lain untuk memamerkan karyanya. Kamu tuh udah dikasih waktu. Jangan biasa memutus omongan orang. Ini lebih pada etika. Oh iya, iya. Nyanyi yo. Ora. Ora toh? Ora. Berikan kesempatan. Ya, berikan kesempatan. Dan menghancurkan aku. Golek ke dalan. Dan pasaranku hancur ning Batu Retno. Stratenane angel. Apa toh? Au. Kok sindet suarane kaya ambulan. Lah. Nek Bu Kesi ra cetha. Vokal konsonan artikulasi jelas. Heeh. Ono sing sinden berpower. Lah aku ki sinden suarane ulem. Ulem, halus. Iki tak mix karo dawe Pak Ustad. Iya. Pak Ustad kan ndika perempuan itu sunahnya suaranya dilembutkan, jangan melebihi suara power laki-laki. Kuwi mula nek imam salat jamaah kae kleru, kudu imam kuwi lho. Pomo imam mimpin salat jamaah kleru, tapi ya putri kae ora nyorot mung asane. Oh, mergo suara perempuan itu kadang kala mengganggu. Kuwi nek perempuan, lah kowe lho podo-podo, tapi kan memakai baju perempuan. Iya. Dewa kok ora apa-apa. Wong ayu lho. Ini to pri wong ayu yo kelem sithik termaafkan. Iya. Pak Sauri, mbok patut bintang tamu sanes itu, Pak. Kok kapusan brosur. Lah nek nang TV yo ketok cantik. Pindah utah-utah ke ayune utah-utah kaya duduh bule lho. Waduh. Simplang-simplang. Iki teknik miking, teknik miking. Kowe iki bawa apa ayan jane? Miking lho. Loh, ini Ra, terlalu bising. Heeh. Teknik Pak. Oh. Kawian lama. Pikiranmu lho kotor, traveling tekan ke dindi, traveling. Iki nek meminjam kata-kata
Bunda Titi Puspa iki ya tebal tipe. Tebal tipe. Nek aku sendal pancing. Mring Pak Mami. Tak sama kok TV ya lho, Mbak. Nggih. Kok TV masalah gini nembangi belum mendengi keter deh. Iki jenenge nek epo. Apa kuwi? Bolok. Teleh. Ayo cendel kok ndak ora maju-maju. Kok ayu aku, pinter aku, akses aku, intelektual aku, kok apa? Oh, alah Mimin. Upama nah kota. Yok sama aku karo mlekit iki apa-apa. Nyawang boleh keindahan dunia itu dilihat boleh ning ojo ngono. Kuwi aku ngidoni kowe ra sida. Kok le diulu meneh. Perasaan kok nyawang karo mlekit apa tertegun apa kagum karo Tertekan. Tanpa perahu sasat sarat dan papatri Koro lanang rasa cantik bahwa jadi di lahir laki-laki koro lanang. aku Widam. Waduh, Ya. bisa pamerno, Pak. Pamerno. Mbak. dalem iki umpamakno ya cara Lampung Oh kok. iya. Tuh, Ngatur telak. Pantai sepipu. tekupi. Umpama no nah kudo Itu. Tanpa Oh, lanang. perahu Wedok. sasat Lanang wedok bareng, ayo. meteng no mangke. Mung bareng dolane apa meteng. Lha wedok Dolan ki ra apa-apa, jajan kaya bareng ra apa-apa. Sing siji kuwi aja. apa ta, Le? Kok dadak tak critake. Boleh kita berteman dengan siapapun, selalu dengan terus. Sing siji kuwi aja pasti kok wedok. Soale cara-cara kuwi terenggut kehormatane seumur hidup paribasan dadi asor. Lah kok kowe kan ditampirke ning galengan. Lah kan dibayar. Lah dibayar kan dol tinuku sah. Sah. Transaksi ya atas hitam di atas putih. Wis ora bayar kan boleh masuk angin digempok sak desa dosane ra sama kakak. Korban aplikasi babak bundas. Apa? Meliset. 100 meter kok ketemu nih Sulomo. Loh, kita menggunakan aplikasi apa saja boleh. Ini digunakan semestinya sewajarnya. Hanya pengetahuan ngene toh. Oh ngene toh udah. Ngono ki aja ditindaklanjuti hanya sekedar mengetahui saja. ya ya Ayo, ya Tanpa perahu sasat sarat ing papatri nyidam karing